Perhatian-perhatian, hidung harap dipasang. Mas, makai yang. Ampun. Oke. Coting kali foto bareng kan. Ini percil-percil ini anu iki. Disoting iki. Niki, aku anak foto niki. Dok. Wah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi ja'alana minal 'aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahaini illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Al-hadith amma ba'd. Hadratal mukhtaramin, alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saged kempal hadir wonten ing menika majelis. Dalam menika senantiasa dipencatet dening Allah Subhanahu ingkang kita laksanakaken menika nggih nyambung silaturahim. Dados tujuan utama saking temu famili menika keranten zaman akhir niki kata kesibukan ya. Tuli Mbah Yai Hanafi menika insyaallah niki ingkang efektif. Keranten sing boten sempat malih berusaha nyempat-nyempataken ya. Hadirin para rawuh ingkang minulya, saderengipun acara menika kita laksanakaken. Iya, lek ngomong karo yang iku. Kula ngawasaken susunan acara pertama pembukaan nomor kali. Lomba kawasan tahlil. Nomor 3 sambutan saking Sohibul Hajah. Dan terakhir mangke ta'aruf. Kenang-kenangan sak badane pertemuan lan saged diputer malih wonten wadal-wadal sak senggangi, sak sempating ya. Dados mangke wadal ta'aruf dipun suwun lan dipun syuting mangke ya. Dados mekaten. Monggo saderengipun kita lalui kita laksanakan acara menika. Monggo kita awali kalian maos suratul Fatihah. Mugi-mugi niat sae kita sedaya menika dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala menika sageta langgeng ya. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabi azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajmain khususan la rufi abi sepenuh rufi umi tumina la rufi yai sami mbak kaya rufi mak ten rufi mbak sifa wa ila rufi jamiah lil kubur minal muslim sumat wal mu'umat iya kan kudu iya sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah datang kalau pembukaan acara salat jenepon juga menikah wawasan tahlil seakhir pun klasun Taman Asad undang membeli kematang pada jenepon Taman Asad syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila rabbika ya hadil kita wa sab'an wa sallim wa al-qa'ana al-qadar al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Saddam fa'ashaynahum fahum la yubsirun. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ
qalu inna taqayyarna bikum la illam tantumihi alihatan in yuridani rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum say'an wa la yunqidun idhan la fi baladin mubin ghafarani rabbi wa ja'alani minal mukramin wa ma anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin minas samai wa ma kunna munzilin amidun ya hasratan ala al-ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un alam yaraw kam ahlakna qablahum min al-quruni annahum ilayhim la yarji'un wa in kullun lamma jami'un min samarihi wa ma amilat min aydihim ma tukhridu al-ardu wa min in kuntum rasul wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa inna sya'nu ridhum fala sadiqa lahum wala hum yunqadun illa hum wa ma khalqatun la'allahum turhamun wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin wa hadal wa'du in kuntum sadiqin ma yanduru la ahdihim yarji'un wa nufikha fis-suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun kanat illa sayhatan wahidatan fa'idha hum jami'atun wa lahum ma yadda'un salamun qawlan Bagi bom. Eh, besok di kawan aku mau milih wae sing gedhune rek. Oh, iya, pengen tukang shooting anak bisa. Oh, iya, mau ngomong-ngomong, nanya aku.
Enten ungkapan kata ingkang cocok lan pas lan bijaksana kecuali ucapan syukur alhamdulillahirabbil alamin ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya ing siang punika detik niki tepatipun dinten Ahad tahun 2014 kula panjenengan sedaya tetep kalimpahan rahmat nikmat arupi nikmat sehat nikmat seger waras nikmat panjang umur nikmat dengan mangan ya lan dipun panjangaken umure paliasil rahimahu monggo sing seneng silatur rahim jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para saudara sedaya, kula satu wargi. Pertama kula terangkan ahlan wa sallan bi khuturikum. Kula putra, putri, putu, cicit sedaya Mbah Hanafi. Lan nomor kali kula sak keluarga maturaken boten lere-lere ya. Bahkan iki wau kula mumpul absen wau. Sing paling padon iku teko ning ngari. Pun di pagar gunung ikan upado dewi ya di mereka ya sing paling terus kita jalin lek waket enten nopo-nopo wis bulet ke keluarga Mbah Hanafi kemawon sing kagak kelebihan monggolah bantu sing kekirangan enten hajatan misalnya monggolah diundang gak diundang monggo kita dugi tujukan ke kompangan kula mau mangan sekedap male Mbak Umi ini gak ada hajat monggo undangane masih nyusul gak apa-apa mari ngoten mantu monggo dugi sedaya mboten usah diundang wis pokok krungu wis teko ae mboten napa aku gak diundang mboten usah ngoten niku salah setunggal napa ce tambah akrab ce tambah monggo terus kita lestarikan sebab suasana daerah sani gini gini ya enten SMS sih kok mau tadi gak gelem ora lan niku lagi nggih mboten napa-napa langkung sae kita niki saged rawuh piyambak sehingga saged berjabatan tangan hadis ingkang dinukilaken dening pembacara badhe nyempunten dateng tiang kali kala wau niku hadis pun ingkang dinukil kula para bapak para ibu sepindah malih matur suwun selamat rawuh panjenengan enten kek dalem kula niki sepindah malih mbok menawi agen kula hormat dumateng panjenengan arupi panggenan utawa hidangan wonten kira langkung ing mboten nyajaki teng manah panjenengan kula nyuwun agung ngapunten dumateng panjenengan sedaya kula akhiri akhir kalam asalamualaikum alhamdulillah mekaten kula wau sambutan saking sahibul hajah sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad fil nabiyyin wal mursalin wa sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin wa sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad fil mal'i al'a ila yaumiddin اللهم بارك لنا في أهلنا وأولادنا وذرياتنا وارزقنا برهم ولا تضرهم ببركة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا واجعل الوارث منا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحبا بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Terima kasih.
Oke. Bun. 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 B